Ora ana wong sing iso duwe majikan loro. Merga bakal sengit karo majikan sijine lan resnani sijine. Kowe ora iso ngabdi marang Allah lan marang bondo. Oh sik yo, tak nemoni liyane sik yo. Tak pikir kabeh iso tak lakoni. Ning aku kudu milih salah siji. Piye Bapak Ibu? Piye acarane? Oh, apik. Endi? Aryo kok ora teko-teko to? Jare arep nduduhke aku ruangan-ruangan ning kene. Aryo sedelok meneh teko, Pak. Apa tak cupukke anggur neh? Ora, aku kudu lunga. Ana acara penting bengi iki. Kabeh wis ngelingke aku. Aku dikandani ben eling. Eling bojone Lot. Mesti iso. Latihan terus ya. Yo. Nduk, masak sego yo. Meh rampung. Saiki awake dhewe meh masak resep rahasia keluarga. Ya, Iso bantu? iso. Hei Ma, Loncange Nduk. sego. Hei, Pak. Wah sibuk banget yo. Ma, mau piye dinase? apik. Dinasku mau nyenengke banget. Aku entuk kunjungan ning daerah dinasku. Iya toh, Heeh, isih eling Arif ya. sing keuvangane tak urusi. Heeh. Mau tak kei kesaksian, wonge gelem sinau Alkitab. Wah, iya toh, Pak. Apik, muga-muga terus sinau yo. Ya, muga-muga. Apa kuwi? Ketoke enak. Sik to, Pak. Do masak apa to? Kudu enak lho ya. Pak, ben mateng sik toh. Ya wis lah, tak anteni wae. Tak kerja, nek wis mateng kabari yo. Iya, engko. Mila, piye? Khotbahmu wis dadi? Mengko didelok pewe lho, kudu apik. Iya yo, isih seminggu neh kok. PR-mu wis rampung? Wis rampung. Apa kae? Hei, Pak. Ketoke ana tamu teko rene lho, Pak. Tamu? Sik, tak deloke. Oh, si Arif. Arif. Rene meh ngopo? Aku rung cerita. Arif meh njupuk buku. Rapopo toh? Ya wis. Arif, akhirnya kue tekan kini. Ya. Ayo mlebu sik. Ya, Sorry, sepatumu dicopot sik ya. Terus delen kini. Tenan ki. Yo, iki wadah sepatu. Ya wis. Sepatumu apik ya. Ya iyalah. Iki keluargaku. Iki bojoku, Diana. Halo. Iki anakku, Mila karo Maya. Hei. Ya, Hey. halo. Yuk, mlebu ning kantorku yuk. Mhm. Ayo Rene. Ya. Iki kursine. Sik, tak buka kek sik. Nunggu nang kene. Tolong tutup ke lawange yo. Nyaman to? Kok sempit men to ruanganmu? Neng kene penak banget lho. Apa-apa wis ono neng kene. Tenan, penak lho. Ya. Terus piye? Ki meh sinau apa piye? Iso nek gelem. Ning sakjane aku mung arep ngekeki buku. Terus aku ya meh ngekeki kue Alkitab ben iso langsung mbok waca. Iki Alkitabe. Nurut pengalamanku kerja ngurusi keuangan,
Buku iki susunane apik. Topik-topik neng kene diurutke. Neng kene ya ana cara ngetrapke Alkitab neng urip saben dina. Misale, Sregep nyambut gawe. Engko kowe iso ngerti nek Alkitab ngandani ora masalah nyambut gawe apa wae. Sing penting kudu jujur. jaman saiki ra ono sing jujur. Ra ono. Sing kerja bareng aku ya ora jujur. Nek iso wong-wong kuwi tak antemi tenan. Sabar Rif. Pancen ora gampang golek duit. Cen ora. Ning saiki akeh sing ngetrapke Alkitab nggo ngrampungi masalahe. Alkitab yo ngandani carane ben ati iso tenang. Ora nesunan. Ra iso lah. Ket biyen ngene iki. Rif, mengko kowe iso sinau. Nek awake dhewe kudu ngowahi pikiran. Nganggo kamanungsan anyar. Kamanungsan anyar, aku ra iso dadi wong liya. Yo iya, ngene wae. Piye nek aku teko nang omahmu? Awake dhewe iso ngobrol soal iki. Piye? Yo, karepmu lah. Yo. Dadi, sok ketemu nang omahmu yo. Yo. Arep ngicipi jajanane sik. Gah, pasalah. Nuwun yo. Wis njupuk bukune. Yo. Iya Re. Yo. Hati-hati. Wes yo. Ketemu neh yo. Wes yo. Yes. Le, papahmu bali lo. Siap-siap maem. Yo. Hele, Hei, mau piye? Mau piye, Pak? Apik, Kerjane piye? lancar. Lah terus, kuwi buku apa to, Pak? Oh, iki. Buku saka kancaku, Surya. Buku keuangan. Neng, kok koyo Alkitab? Heeh. Surya kuwi agamane kuat. Keluargane yo apian. Lawe apa to, Mah? Hah? Kapan ketemu keluargane? Mampir sedelo. Surya kondo nek merene karo bojone. Meh ketemu kowe. Anake Surya loro, saumuran Riko karo Putra. Delehke HP-ne. Jodolanan terus. Yuk, maem. Tak masakke senenganmu. Wah, enak. Yo, ndonga sik. Gusti Yesus. kandhanono Diana. Kan anakmu to, kabeh ngerti dheke ponakanku. Uripe aja ngono, aja ngisin-isinke aku. Nek kerja ning nggonku, Diana mesti sukses. Kandhanono ya. Oh iya, dah. Heeh. Selasa jam 4 sore. Sok Selasa ya. Arep nganggo kristal gel, Mbak? Ora sik. Regane larang. Golek duit sing akeh. Ora nganti sugih banget. Neng kecukupan kaya sedulur-sedulurmu. Ben ra diremehke. Mah, duitku wis cukup. Cukup nggo saiki. Neng piye nek kowe lara? Mah, rungokke sik to. Rampung, ben garing sik. Ya, Gaweane Surya wis mulai sepi to. Berarti kowe kudu duwe duit dhewe. Pak Demu iso nglebokke kowe ning perusahaane, neng bisnis perumahane. Mah, Yehuwa bakal ngopeni. Nek aku duwe iman. Kowe wis mbuang wektumu. Malah nggo merintis. Padahal iso mbok nggo golek duit. Piye nasibmu nek wis tuwa? Mah, aja ngono to, Mah. Ngopo? Apa aku ra entuk ngandani? Kan biyen wis tau ngomong ke iki. Ning ra tau mbok rungokke. Tak rungokke, Mah. Tulung, aku mbok dirungokke pisan wae. Anakmu kudu bantu. Anakmu wedok kabeh. Kudu ngopeni wektu kowe wis tuwa. Kudu dadi wong sukses. Kaya anake Masmu. Aku ra berharap anakku ngekei duit nyukupi kebutuhanku. Ora, Kowe rong tau dadi wong melarat. Aku tahu.
Sengsara. Cilikanku sing tak pangan mung lobak. Kuwi wae tak jabuti saka lemah. Sepatuku bolong. Kuwi wae sepatune Mbak Yuku. Deloken saiki. Sepatuku ora bolong to? Aku iso tuku sepatu dhewe. Hah? Majalah iki dasare saka Alkitab. Pathokane Alkitab iso mbantu ngadepi kasusahan utawa kuwatir bab urip besok. Bojoku badi PHK. Mungkin majalah iki cocok. Wah, mesti sedih banget ya, Bu. Monggo diwaca lan dibuka website. Ya, nuwun. Sami-sami. Mah, apik mau? Ya, apik. Kowe ngopo? Aku kuwatir. Awake dhewe ya iso ngalami kuwi mau. Kudu duwe penghasilan tetap. Aku tak mlebu ning perusahaane Pak Deku. Mungkin jawabane dongane awake dhewe. Tak mandek merintis sik nganti kerjaku mapan, nganti wektuku iso diatur. Sementara nganti mapan. Mah, awake dhewe wis cukup. Yehua ngopeni, bakal terus ngopeni. Kudu percaya Yehua. Terus bocah-bocah butuh penghasilan tetap ben iso merintis. Kudu kerja. Bocah-bocah kudu mandiri ben iso terus mangan. Mah, Duwe klambi ben ora kademen. Ning percaya Yehua bakal ngopeni to? Ya mesti. Ning ora ngerti sesuk bakal ono apa. Yehuwa ora bakal ngirim kebutuhane awake dhewe saka langit to. Duit kuwi nggo perlindungan to. Dadi kudu dipikirke, kudu seimbang. Seimbang? Yesus kondo, aja sumelang ing bab dina sesuk. Oh, monggo. Entuk tak jupuk? Iya, monggo. Monggo dibuka website nggo katerangan luwih akeh. Wah, Arif mau SMS aku. Pengen sinau Alkitab ning omahe. Aku yo lali. Jam piro janjiane? Nek iki wis rampung, balik ke gerai ning balai ibadah. Yo tak mulih sik, dandan sik. Iya. Dadi dina iki ketemu wong akeh pas njaga gerai. Yo. Saksi-saksi Yehuwa seneng ketemu karo wong-wong saka ngendi wae. Aku ya seneng ketemu wong saka negara liya. Ya toh? Iya, aku iya. Neng, aku yang duwe agama lan budaya dhewe. Wis dadi kebiasaan. Nek dadi seksi Yehuwa, kudu ninggalke kabeh yo. Ora, isih iso ngrasake panganan tradisional, musik, pakaian lan isih akeh liyane. Iya, malah iso ngerti akeh budaya sing ditinggal mung sing ora cocok karo Gusti Allah. Contone, Yo contone mamahku, kadang kala isih nyepake sajen nggo leluhurku nganti saiki. hah? Wah, aku yo ora seneng sing ngono kuwi. Dadi, kaya wong Kristen abad kepisan, ana kebiasaan Yahudi lan tradisi sing kudu ditinggalke. Terus, piye tanggepane keluargamu waktu kowe pindah agama? Mamahku gelo banget. Senajan saiki wis ora nesu meneh, ning isih durung iso nampa. Oh, Diana, Surya, iki anakku, Putra Oh, hai. karo Riko. Putra. Hai, Yo iki anak-anakku. Nggih. seneng iso ketemu. Le? Piye mau dolane? Seneng? Sip. Yo, Akhirnya ketemu. Saiki umur piro? 16. Ora, Ding. Meh 16. Aku 18. Oh, sekolah ning endi? Sekolahan cedhak kene. Oh, anakku ya sekolah ning kono. Kenal Maya karo Mila. Oh, iya. Aku wis tau ngerti. Loro-lorone. Sip tenan. Oh, Endi to? Anakmu ayu-ayu yo. Mestine yo manut-manut yo. anak-anakku ya do pengen dadi guru Alkitab. Wah, Iya, aku seneng ngundang keluarga iki teko ning balai ibadah sok minggu. Sing ceramah istimewa lho. Istimewa banget loh. Wonge wis akrab karo keluargaku. oh, iya toh? Durung ngerti yo. Heeh. Mungkin nggo ndelok tok lho yo.
Neng, coba tak rembuk sik. Ya, Oke. Oke. ya. Ra apa-apa. Mm-mm. Mah, ra seneng ya. Aku cerita nek bocah-bocah pengen dadi perintis. Ya, aku langsung kelingan wae. Nek gawean sing paling apik kuwi ning perusahaan gede. Mamah ngomongke soal kuwi neh. Dek mamahku, kudu dirungokke, kudu manut. Ngerti toh? Papa sedo waktu aku karo masku isih cilik, mamahku ngopeni aku. Ra duwe apa-apa. Kowe ngerti toh? Mamah kuwi hebat. Ning, mamah kuwi ora kenal Yehua. Bocah-bocah kudu didukung ben iso merintis to. Iya, merintis. Ning kan ya kudu kerja toh. Ning sing utama gawean apa Yehua? Neng nyatane kan ya akeh seksi Yehua sing sugih banget, gajine gede. Ning apa kudu maksa Maya karo Mila ben sukses ning jaman saiki? Ra meksa, mung ben uripe normal. Ra ono sing ngerti kapan rampunge jaman iki. Terus emangnya salah nek pengen urip nyaman? Masalahe dudu rampunge jaman iki. Dudu. Ning pengen sugih kuwi ra bener. Ra sugih mung cukup wae, cukup ngrasake ayem ben iso turu angler. Kuwi beda banget karo sing dikandhake Alkitab. Wong sing nyambut gawe iku turune penak, nanging bandane wong sugih marake ra iso turu. Ning bocah-bocah butuh gawean to, nggo jaga-jaga. Jogo-jogo apa? Jogo-jogo nek Yesus salah. Ngerti ra? Apa? Mama ra seneng Riko ndelok fotoku. Ya pancen. Riko ganteng yo, ning mama mesti ra seneng. Yo iyalah, mesti ngomong, kowe isih cilik, dhek dudu seksi Yehua. Iya, ra mung ngono. Soale keluargane Riko ra sugih. Durung neh ana sing sok ngomong, ya toh. Nek Simbah ngerti, mesti langsung ngomong, Bener. Hei, Nduk. Isih eling to omongane mamah. Bojomu sok emben kudu sing derajate padha karo awake dhewe. Kowe kudu ngerti silsilah keluargane, usahane wong tuane. Mah, kudune nikah karo sing padha seksi Yehua, dudu sing padha derajate to. Iya. Karepmu lah. PR-mu wis rampung durung? Maya, wis meh ujian lho. Aja nganti kerep-kerep ra berhimpun. Ya? Mah, ngopo nganti ra berhimpun? Eling to, ngono kuwi padha wae ngutamake sekolah timbang Yehua. Ya kadang-kadang perlu. Sing iki lho. Wah, apik yo. Iya. Arep diapake? Aja nganggo sepatune mbakmu. Ngopo, Mah? Wis to, pokoke ora. Ning iki isih apik, wis ra Ora dingin. entuk. Mbahmu mbiyen nganggo sepatu bekase mbake. Sepatune wis bolong. Mah, aja nesu, wis ra tak nggo neh kok. Biyen mbahmu isin banget. Mula aku arep golek duit akeh ben aku ra nyilih klambine wong. Kowe ya aja nganti ngono kuwi. Iki sido mangkat to Iya, ora? mangkat. Jo tekon terus. Ya nek kepeksa rasa Nek kowe ora mangkat. mangkat, aku ya ora mangkat. Mangkat. Yo, mangkat. Ayo melu. Ya wes, aku mangkat. Neng, mau ndelok tok lho. Yo. Yo wis. Ayo. Pisan iki tok lho ya. Pisan. Ya, paling neng kono padha wae karo gerejaku. Paling ra ono sing peduli karo aku. Apa dadak mangkat? Apa? Apa-apa. Engko delok wae. Iki nggone, biasa wae to. Heeh. Iki Rina. Seneng iso kenal Bu Edi. Hei Yuli, Seneng. piye kabare? Lagi Mul, pisanan teko rene. Saiki waktune ceramah penutupe sedulur Wijaya sing judule Ora Mungkin Iso Ngabdi Marang Majikan Loro. Monggo.
Ana miliaran wong sing ora sadar nek wis dadi budak. Wong-wong kuwi ora sadar dadi budak merga rumangsa wajib kudu manut karo tradisi, luwih ngutamake keluargane lan duit ketimbang Gusti Allah. Ning Yesus nerangke nek kabeh wong akhire kudu duwe pilihan arep ngabdi karo sapa. Arep ngabdi marang Yehuwa utawa marang duit, jabatan, wewenang lan liya-liyane. Katerangane Yesus dicatet ning Matius 6 ayat 24. Monggo dibuka Alkitabe ning Matius 6 ayat 24. Ora ana wong kang bisa ngrangkep pangawulan awit ora wurung bendarane kang siji bakal disengiti, sijine ditresnani. Kowe ora iso ngawula marang Allah lan marang mamon. Apa mungkin iso ngabdi marang majikan loro? Gatekno contone Alkitab. Lot lan keluargane. Lot lan keluargane pindah cedhak kutha Sodom, terus pindah jero kutha senajan ngerti nek kelakuane wong-wong ning kono jahat lan ora ngajeni Yehuwa. Apa kuwi merga mburu bondo? Apa merga dipeksa bojone? Apa pengen ngabdi marang Yehuwa sisan karo mburu bondo? Mbuh apa alasane? Ning sing jelas hubungane karo Yehuwa dadi adoh. Kuwi bahaya nggo keluargane. Akhire pikiran kaya ngono kuwi gawe bojone Lot luwih ngutamake uripe sing kepenak ning Sodom timbang Yehuwa. Senajan Yehuwa ngirim malaikat nggo nyelametke Lot lan keluargane, bojone Lot delok mburi. Mungkin merga wedi kelangan bondone. Akhire bojone Lot dadi patung uyah. Apa sakjane bojone Lot kudu ngalami ngono kuwi? Mestine ora perlu nganti kaya ngono. Mula Yesus cetha ngelingke para murite ning Lukas 17 ayat 32. Yesus kandha elinga bojone Lot. Apa pelajarane? Zaman saiki penting banget ben awake dhewe ora ndelok mburi kaya bojone Lot. Iki pengeling-eling sing cetha ben terus ngutamake lan nyenengke Yehuwa timbang keluarga, duit lan liya-liyane. Salam nggo Bapak Ibu ya. Dadah. Mas Wijaya, ceramai apik banget. Matur nuwun Surya, muga-muga jelas ya. Tolong kenalke, iki Arif karo Rina. Lagi teko pisan iki. Oh, seneng iso ketemu. Ya. Yo. Hei Diana. Hei Mas Wijaya. Jebule beda banget yo karo gerejaku. Bedane ceramahe apik. Keluargaku ya ora tau kepikiran pengen sugih. Buktine aku ora tau duwe duit akeh. Yo, sing akeh utange. Yo. Ning sing paling penting duwe hubungan sing akrab karo Gusti Allah. Yehuwa bakal nyukupi kebutuhan. Nuwun ya wis teko dina iki. Muga-muga tekone ya. Ya, muga-muga. Oke. Mas Wijaya. Wis ya. Yo Diana. Yo. Nuwun banget ya wis teko. Seneng banget kowe teko dina iki. Heeh. Aku seneng. Apik, ceramahe apik. Iya to? Ya, apik kok. Ya? Heeh. Tenan. Nek Rina? Embuh ora ngerti. Beda banget karo gerejane. Iya. Coba sok ben tak ajak teko meneh. Ya. Surya, nuwun ya Mas. Seneng iso ketemu. Iya Mas. Arif, nuwun wis teko. Heeh. Nuwun ya. Yo. Surya. Kok ra karo bojone? Deke duda. Bojone wis suwe ra ono. Oh. Deke ngerawat bojone nganti mati. Mesake yo? Iya. Coba nek awake dhewe. Wah, iya. Ning sok ben bakal ketemu bojone neh ning Firdaus. Senajan susah, dhek tetep nindakke tugase. Oh ya? Heeh. Nyambut gawene apa? Ra nyambut gawe, dhek relawan. Relawan. Iya. Lah kok iso duwe HP? Mobile apik, jase apik. Ya, kebutuhane dicukupi sedulur-sedulur. Hah? Sedulur-sedulur? Wah,
Berarti nek ngono dhek bergantung karo wong liya no. Ora Rif. Ra ngono. Dek kuwi sibuk banget. Sibuk nginjil, mulang, bantu para sedulur. Ora kaya ngono. Ning coba nek dhek kon kerja kaya aku, kaya kowe, mendino. Apa iso? Ora ngono, Rif. Pengalamane wis akeh banget. Dek saiki pilih bantu wong liya. Biyen sadurunge dadi seksi, jabatane dhuwur lho, ning ora tau crita. Ya wis, tak mulih. Mah. Yo. Seksi-seksi Yehuwa ngupaya ngetrapke patokane. Mah. Yo. Mulai saiki. Yo, sik. Tak balik sik yo. Sok ketemu neh. Yuk. Heeh. Yo, aku kudu balik. Yo. Nuwun yo, sok teko neh. Yo. Iya. Yo, hati-hati ya. Hati-hati yo. Dah. Aku seneng banget ceramai Om Wijaya mau. Pas bagian ora iso duwe majikan loro. Ngabdi marang Gusti Allah karo mburu bondo. Aku seneng banget. Iya. Ceramahe Mas Wijaya wis mesti apik. Ning kan yo akeh toh, seksi Yehuwa sing sugih ning yo maju rohanine. Kok terus kudu milih salah siji? Neng mah, kuwi dudu omongane Mas Wijaya. Kuwi omongane Yesus. Lah iya, ning ana seksi sing maju banget rohanine. Gajine yo dhuwur, malah ana sing iso dadi perintis. Kuwi sebabe kowe yo kudu iso ngono. Sing Yesus kandhake kuwi ngupaya mlebu lawang sing sempit, dudu kaya bojone Lot. Ngabdi marang Yehuwa ning ngutamake materi. Ning saiki zamane kan wis beda. Kudune bocah-bocah ya kudu kerja keras toh. Mah, deloken sedulur ning jemaat sing maksa anake ben dadi wong sukses. Ning nyatane ra iso to. Malah dadi ora aktif ning jemaat. Mergo sibuk golek duit, akhirnya malah ilang. Mbok gendang lakune. Selak rampung acara TV nih. Mau piye, Mah? Sido dibaptis. Baptis apa? Mau baptis to? Sido to? Yo, jarine papa acarane apik. Yo, apik. Wonge apik-apik. Ora kaya sing tak bayangke. Tenane? Iya, tenan. Mau ana ceramah sing ngrungokke kudu buka Alkitab. Isine apik tenan. Jebule ning Alkitab kuwi akeh buku. Aku dadi ngerti ngopo papamu seneng banget. Maksudnya piye? Dadi, saiki piye? Apa kowe siap dibaptis? Apa iso tak baptis saiki? Kowe iki aja macem-macem. Saiki, ayo gek ndang diresiki mejane. Ndang. Aku wis kondo nek sok papahmu sinau Alkitab neh, aku melu. Aku wis janji. Ra sah, Mah. Ra melu ya ora apa-apa. Paling yo iso dimaklumi. Sik tok, yo ora ngono. Aku pengen dadi wong sing luwih apik. Aku pengen ngerti. Sopo ngerti, sing elek iso tak wahi. Wah, selamat ya, omah impianmu dadi kenyataan. Wong-wong kuwi lucu. Mah, kuwi kan homo. Terus ketoke mbiyen mama gila. Zamane beda. Saiki wis biasa. Seneng banget omah sing tak tawake dikontrak wong. Iya toh, kuwi carane golek duit. Anak-anakmu butuh gaji gede. Nek ra ngono, mengko kowe karo anak-anakmu bakal diremehke sedulur-sedulurmu. Iya toh? Mah, ngopo toh dadak ngono? Kowe kan sakjane ra seneng karo sedulurmu. Ra apa-apa. Mah, sesuk aku sekolah loh. Sekolah? Kowe? Sekolah apa? Aku melu sekolah bisnis perumahan, ben iso golek duit dhewe. Duwe apartemen sing gede. Mah, tulung ngomong karo Pak De ya, ben aku iso kerja ning perusahaane. Saiki aku bangga karo kowe. Episode loro, Elingo bojone Lot. Lah ngopo to, Pak? Papa kok galak men? Aku sayang kowe kabeh. Aku pengen kabeh sinau Alkitab.
Mama, maksud aku lan Diana kudu sugih. Aku mung pengin Diana seneng. Nek omah iki iso payu dino iki, aku iso bayar uang muka apartemen mewah sing tak critakake wingi mah ning daerah elit kae. Apartemene Pak D sing gede kae. Yo, sing kae. Aku melu seneng. Apa neh aku? Ra sabar serak pengen cerita. Mah, tamune wis teko. Mengko tak telepon ya. Oke. Monggo, monggo. Cat omahe apik. Cocok karo ruang tamune. Iki surate. Tulung tanda tangan ning kene. Matur nuwun ya. Beres ya. Nuwun Diana. Yo, nuwun. Arif, Rina, Mas Wijaya. Selamat ya. Nuwun Mas, nuwun banget yo. Aku seneng banget. Iya, aku iya. Yo. Piye gaweanmu? Yo, apik Mas. Kaya kandhane Yesus, wargaku ora kekurangan, malah kadang kala turah. Kuwi janjine Riko, Yesus. selamat ya. Nuwun. Aku Nuwun melu banget seneng ya. Iya, ning iki lagi awale. Oh ya? Terus bariki opo? Pengen sinau basa isyarat. Wah, Mungkin meh gabung sidang isyarat. wah, apik yo. Cocok banget. Aku sinau isyarat loh. Oh ya? Aku lagi iso iki. Aku sinau basa isyarat. Lagi kuwi. Wis apik kok. Yen gabung wae. Ya, bener. Mila. Rene. Kowe ngopo? Aku mau nyalami Riko kok. Hei Mila. Hei Diana. Hei Piye Mas. kabare? Apik. Sore ya, ra iso ngobrol. Ono perlu. Oh, Engko sik ya. yo. Surya. Diana meneng ngendi? Ora apa-apa to? Iya Mas, DE ono perlu. Minggu ngarep Diana melu kebaktian neh kok Mas. Saiki lagi sibuk karo bisnis sih. Lagi butuh duit tambahan, soalnya kan pindah neng daerah elit. Aku ya kudu luwih sibuk kerja. Aku mung pingin Diana seneng. Rasa seneng kuwi saka Yehua. Kuwi asale dudu saka duit lan dudu saka bondo. Aku ngerti Mas. Ning iki mung sementara. Wis tak pikirke tenan. Wis tak dongake. Aku njaluk Yehua berkahi keputusanku. Neng kowe ngerti. Yehua ora bakal berkahi keputusan sing ora cocok karo kersane. Coba dipikir, kowe ketok ora bahagia. Terus aku kudu piye? Kudu nglindungi keluargamu, anak-anakmu, ben cedhak Yehua. Nuwun banget sarane ya Mas. Podo-podo. Mas, kayane wis suwe banget ra ngobrol kaya ngene. Iya, bener. Nek ana wektu, apa iso sesuk wengi maem bareng ning omahku? Wah, aku seneng banget. SMS-en alamatmu sing anyar, terus jam piro maeme, mengko aku tak teko. Ngono piye? Iya, tak tunggu. Ya wis. Ketemu Nuwun, sesuk Mas. ya. Iya. Wis ya. Hema, tak bantu apa?
Oh iya, lemone dipasang ning gelas ya. Yo, Om Wijaya sedelo meneh teko. oke. Mengko Mbak Maya karo Mbak Intan yo melu acarane toh? Iya, rencanane ngono. Tak bukake. Nuwun ya Mila. Hei Om. Hei Monggo, Om. Mila, piye kabare? Apik. Seneng iso rene. Mas, Surya. akhirnya tekan ki. Iyalah, nuwun wis diundang. Apik ya? Iya toh. Hei Diana. Hei Mas. Wah, aku iso kesasar ning kene. Yehuwa berkahi kerja kerasku. Maksudnya kerja keras nyambut gawe, lan kerja keras ngersiki omah. Pas nginjil, aku tahu lewat omahmu sing biyen. Aku seneng omah kuwi. Dadi eling kunjunganku ning kono. Aku yo iya. Iya. Penak banget ning kono. Mila, Om Wijaya dijak lungguh sik. Tak Iya. gawe kopi yo. Yo Om. Mas Wijaya seneng omah sing biyen lho. Neng, ketoke ya seneng omah iki. Omahe apik ya. Nurutmu piye, Nduk? Yo, jujur wae, aku isih kerasa ning omah sing biyen. Oh iya? Kok ngono, Nduk? Ning kene beda banget. Kabeh-kabeh kudu ketok apik, kudu nganggo klambi sing apik, mobile yo kudu sing mewah. Pokoke yo kabeh beda lah. Yo, aku ngerti. Waktu saumuranmu, aku pindah omah. Durung kerasan ning nggon sing anyar. Ngerti carane ngatasi? Duwe kesibukan. Misale, Coba pikiran sing mbok senengi apa? aku pengen sinau basa liya. Oh iya? Wah, apik tenan. Riko sinau isyarat, piye nurutmu? Wah, apik banget kuwi. Iya ya, wulangane Alkitab wis mlebu atine. Terus kuwi ya diterapke. Yehuwa bakal berkahi upayane Riko. Iya. Maya kok ora ana? Ning endi? Oh, lagi karo Aldo. Aldo? Sopo ya? Aldo kuwi ponakanku. Cah loro kuwi kerja ning perusahaan obat. Bocahe apik, keluargane yo apik. Kowe rapopo, Nduk? Saiki Mbak Yumu piye? Mbak Maya beda banget saiki. Nanti tak undangke konco-konco saka jemaat ben Mbak Maya semangat neh. Apik. Nduk, aku seneng banget. Mergo kowe tetep semangat. Semangat melu kegiatane jemaat lan pengen sinau basa liya. Kuwi iso bantu kowe. Tetep semangat ya. Ojo nyerah. Aku ya pengen terus bantu Mbak Yumu. Dee mesti iso digunakake Yehuwa. Mbak Yumu wonge apikan. Dee bakal nggawe keputusan sing bener. Iki kopi nih Mas. Nun. Sorry Om, tak bantu Mama yo. Oh iya. Sip tenan Maya, mantep. Iya toh, masa? Maya, iki wis telat lho. Dadi kudu lembur ben cepet rampung. Kowe iso lembur ra? Piye? Wah, ono acara keluarga, kudu bali. Bali, Maya. Nek kowe pengen sukses, gawean kudu diutamake. Kaya kanca-kancamu iki lho. Yo, tak SMS mamahku sik. Yo, mamahmu mesti ngerti. Mamahku ra masalah, papahku ra seneng nek aku lembur. Yo, mengko aku sing ngomong. Mergo kabeh kan mengko lembur. Mengko mulai tak mampir selok ketemu papamu. Ngomong nek aku sing ngongkon lembur. Yo. Yo, Dadi mengko ketemu karo wong tuamu sing kolot kuwi. ora kolot yo. Alah, mung guyon. Hei, keluargane Maya ki disiplin banget. Dadi kowe kudu hati-hati nek ngomong. Dadi penasaran aku. Citra, mengko sing sopan yo. Mau, aku seneng banget. Iso ngobrol karo Om Wijaya. Yo, aku yo seneng. Ketoke Mas Wijaya yo seneng. Heeh.
Maya wis bali? Hei, Hei. Copotan sepatumu yo. Yo. Wah, ono Aldo barang. Mlebu. Lah, sing loro iki sapa yo? oh iya. Mah, Pah, iki Citra, Erik, konco-konco kerjoku. Halo. Ayo lungguh sik. Maya, Rene. Ki meh do ngombe opo? Mila, tulung digaweke yo. Maya, ngopo mau kok ora melu to, Nduk? Intan koncomu kae yo Rene lho. Neng ndi wae to. Pah, mau aku kudu lembur. Kan wis SMS mama. Nduk, acara iki mau penting nggo keluargane awake dhewe. Aku kuatir karo kowe. Iya, Pah. Sorry. Neng, piye neh? Ono obat sing kudu ndang dikirim. Iki penting banget. Gue bantu wong. Akeh sing butuhke. Piye to, Nduk? Sing tenanan iso mbantu mung kratone Gusti Allah. Bocah-bocah kuwi gaweanmu. Saiki malah sing mbok utamake. Pah, bocah-bocah kuwi sing paling ngerti gaweanku. Sedulur seiman ra bakal ngerti. Maya, kowe wis berubah. Santai, Pah. Koncoku mbok ditemoni. Sorry ya Om, Tante, aku sing marai Maya mulih kewengen. Aku sing ngongkon Maya lembur, mergo akeh banget gawean sing kudu dirampungke. Maya nyambut gawene apik banget Om. Aku seneng iso kerja bareng Maya. Yo, rapopo. Konco-konco kerjone ya wong apik-apik kok. Citra, Erik, kuwi wong-wong sing pinter lan duwe bakat. Wah, wong tuamu mesti bangga yo. Wong tuaku wis mesti bangga karo aku. Wong tuaku wedok kabeh, kan lesbian. Oh, pegaweku si Aryo kae, aku lagi ngerti, jebule ya homo. Tante ra seneng karo wong homo ya. Terus ngopo nek homo? Citra, jo ngono. Ngopo? Ra masalah to nek homo? Citra, keluargaku manut patokane Alkitab. Ning ora maksa wong liya kudu padha lan ya ora ngelek-elek wong liya. Ketoke Om ya ora seneng karo homo ya. Erik, sing sopan to. Keluargaku ngerti lan ngetrapke patokan sing bener lan sing salah. Alkitab kondo nek hubungan seks kuwi kanggo wong lanang lan wedok sing wis nikah. Sorry ya Om, ra ngono kuwi. Saiki zamane wis beda. Pah, aja terlalu kaku soal homo. Ana wong sing uripe pancen ngono. Iya, ora kabeh wong padha kaya awake dhewe. Menungso bebas milih arep manut apa ora. Nek awake dhewe ra manut, uripe mesti sengsara. Gusti Allah pengin menungso urip seneng. Maya, nek kowe piye? Setuju karo papahmu? Oh iya, sesuk awake dhewe akeh gawean. Dadi saiki mulih wae yuk. Yo. Sik, tak terke metu ya. Dadi kaya ngene iki kancane Maya. Ya, se bocah. Biasane nek ngomong ya sak-sake. Ning Maya mbela kancane. Surya, nota-notane wis komplit durung? Wis. Wis tak keke kabeh to? Iya to? Iya, sedelone rampung. Rif, ra ono masalah. Ra perlu dicek neh. Wis ra duwe utang. Wah, luar biasa. Tenan yo, kaya sing mbok omongke yo. Nek manut Yehua bakal dibantu to? Iya to? Aku ra iso suwe-suwe. Wis rampung kabeh to. Ketoke wis beres kok. Tak balise ya. Iya. Surya. Lungguh sik ya. Ana sing pengen tak omongke karo kowe. Iya. Iya, kono ya.
Surya, aku utang budi karo kowe. Aku eling pas mbiyen aku mulai sinau Alkitab, kelingan ra? Masalahku akeh banget. Yo keluargaku, yo bisnisku. Uripku ra karuan. Ning kowe terus-terusan ngelingke aku. Ayat ning Matius 6 ayat 24. Kelingan to? Awake dhewe ora mungkin iso ngabdi marang majikan loro. Sorry, Rif. Maksudmu apa? Meh ngomong apa? Aku mau pengen ngomong nek aku kuatir karo kowe. Karo aku? Yo, kowe karo keluargamu. Iki dudu masalah ekonomi. Iki hubunganmu karo Yehuwa. Maksudku, kowe sing ngajari aku ben ora mung nyenengke menungso. Ning ketoke saiki kowe malah sing ngono. Rif, kowe iki meh ngomong apa? Surya, kowe wis ra kaya mbiyen neh. Malah tambah parah, kuwi ketok banget saka wajahmu. Sik, kowe kan ra ngerti kaya apa bojoku kuwi. Aku terus-terusan dipeksa. Dipeksa golek duit sing akeh, ning yo tetep semangat ngibadah. Yo, bener, kowe bener, aku ra ngerti. Dadi kowe aja ngongkon aku ngowahi uripku. Surya, aku kan mau ngomongke sing mbok ulangke mbiyen. Omonganmu kuwi bener banget. Aku dadi iso mikirke uripku, keluargaku, kabeh masalahku. Nganti aku mikir, apa aku cedhak karo Gusti Allah? Apa uripku seneng? Apa sing mbok ulangke kuwi apik banget, bab Bumi Firdaus, gawe aku sadar, gawe keluargaku, bojoku, anak-anakku ngerti tujuane urip. Neng, saiki deloken awakmu, guruku, sedulurku, kancaku. Dadi wong sing ra bahagia. Dadi aku yo mung pengen ngelingke, kaya kowe mbiyen ngelingke aku. Surya, uripku wis tak owahi, kowe sing bantu aku. Kowe kudune ngerti carane ngowahi uripmu. Sing pasti, kowe dudu Surya sing tak kenal mbiyen. Wis lah. Nuwun Surya. Episode 3, Elinga bojone Lot. Ana pengaruhe nggo jenengku. Agama kuwi ana panggonane dhewe. Kowe iso kelangan iki kabeh. Ngerti ra? Ket Maya karo Mila isih cilik. Wis diajari ben ngutamake Yehuwa. Iki nggo jenengan. Ya nuwun. Nggih. Direktur Wijaya, suwe ra ketemu. Biyen jenengan kan kepala bagianku. Saiki bagian apa, Pak? Ana wektu ra tak ceritani soal kuwi. Yuk mlebu sik, ngombe-ngombe kopi sik? Iya. Ya, nuwun banget. Monggo, monggo. Kula nuwun. Kula nuwun. Ngopo? Wah, sales ya? Dudu, Pak. Arep ngekei undangan. Acarane wengi iki. Ya, nuwun. Kowe anake Arif ya? Iya, anake Arif. Jenengan mesti bojone sing jenenge Rina. Rina. Apa awake dhewe tau ketemu ya? Pancen durung. Ning aku tahu kerja bareng Arif. Oh. Yo, Arif sok nduduhke fotone anake, nceritake keluargane. Bangga banget karo keluargane. Nuwun yo, Pak, wis crita. Arif akeh berubah. Waktu biyen kerja karo dheke, Arif kuwi nesunan. Mau masalah cilik wae nesu. Ning terus dheke mulai berubah. Mungkin mergo dheke sinau Alkitab. Apa mbok ajari? Ora, sing sinau ki Mas Arif sik, terus ngejak keluargane. Ngono. Oh iya? Iya. Wah, ra nyangka. Mas Wijaya, apa tau ngrasake gelo? Waktu mutuske metu saka gawean lan dadi perintis. Ra tau. Geloku kuwi ngopo kok ora tak mulai ket biyen.
Wah, apik banget, Mah. Nuwun, Maya. Oh iya. Rambutku piye, Mah? Mila sing nyemir ndek wingi. Apik kok. Kowe ketok ayu, tenan. Halah, mamah ki iso wae. Mau bengi, pas aku ngomong nek bangga karo kowe, kuwi tenan lho. Iya toh. Kudune kowe ra tak peksa kerja. Aku meksa kowe kaya ibuku mbiyen meksa aku. Ra apa-apa. Mamah kan pengen aku urip enak. Iya. Ning aku ora ngeki conto sing apik. Kowe ra perlu gaji gedhe nggo merintis. Sing mbok butuhke kerja sak cukupe nggo urip. Ning aku wis ninggalke sing paling penting. Apa kuwi? Terus ngendelke Yehuwa. Yehuwa bakal terus mbantu. Sakdurunge aku kerja iki, aku merintis, ra tau kekurangan. Nek ngutamake Yehuwa, Yehuwa bakal terus mbantu. Nduk, kabeh ana resikune. Nek kowe tetep ngutamake kerjamu, Yehuwa mung entuk turahane. Keputusanmu wis bener. Nuwun, Mah. Wah, lagi nyantel. Wis siap-siap nggongko bengi? Iya. Mah, apa dino iki saya kudu mangkat kerja? Jane ora. Ning wis kebacut janji karo Pak D. Deke wis masrahke ning aku. Aku sing mulai, dadi ya kudu aku sing ngrampungi. Ning iki sing terakhir. Jo kuwatir. Iya, ning aja telat ya. Ora. Kan ono Aryo toh. Nek wis beres langsung tak tinggal. Ra masalah. Iya, aku mung mestekke nek ora ana masalah. Jo kuwatir. Mah, janji yo, mengko teko pengetan. Yo, janji. Yo. Tak mangkat saiki yo, ndak telat. Yo. Ketemu ning kono yo. Yo, ketemu ning kono. Halo, iki Aryo. Aku lagi nang kantor. Ninggal pesen wae ya. Aryo, iki Diana. Kowe ning endi? Aku wis tekan kene. Kudune kowe wis ning kene saiki. Pokoke ndang telepon aku, ya? Mbak, sneke apa wis iso ditokke? Ya nek tamune wis teko. Takono Aryo nek dheke wis tekan kene. Kudune Aryo sing ngurusi kabeh iki. Tulung dicek anggure, wis dibuka apa durung, ya? Wong-wong wis do teko. Iki ndang ditokke wae ya, Mbak? Yolah, ndang ditokke. Aja dinengke wae. Monggo, Pak. Meh takon, endi brosure? Sik, tak jupukke, Pak. Jenengan entuk informasi saka sapa ya? Soko Aryo. Dhek saiki nang ndi? Oh, Aryo. Isi perjalanan, Pak. Sedelok neh. Karo ngenteni apa jenengan pengen ngombe sik? Yo. Monggo, Pak. Wah, ayu nih. Papai, Mama wis ning balai? Mbuh ya, coba tak takon. Sik, tak SMS e. Keuntungane aman, nyaman, komplit banget kaya ning kutha. Yo, bener. Oh, sik ya, tak nemoni liyane sik ya. Yo, monggo. Sik ya. Piye Bapak Ibu? Piye acarane? Oh, yo, apik. Endi? Aryo kok ora teko-teko to? Jare arep nduduhke aku ruangan-ruangan ning kene. Aryo sedelok meneh teko, Pak. Apa tak jupukke anggur neh? Ora, aku kudu lunga. Ana acara penting bengi iki. Wis dibales, Pak.
Durung ono balesan? Mbok ditelepon wae, mungkin SMS-e durung diwaca. Apa mungkin wis perjalanan? Ya, mungkin. Tak teleponi sik. Halo, Ma, sak jam meneh acarane mulai. Wis mangkat. durung iso. Hah? Jare wis mbok atur kabeh ben iso langsung mangkat. Pancen, Jare Aryo merene, ning saiki durung teko. Lah terus piye? sik aku ana urusan ki. Sik yo. Pah, Mamah piye? Mamah teko to, wis janji. Jarene meh teko. Iya, Nduk. Ning Aryo durung teko. Mbuh lah mamahmu engko piye. Mah, janji yo mengko teko pengetan. Yo, janji. Mah, aja ndelok mburi. Elingo bojone Lot. Elingo bojone Lot. Ngopo? Rapopo to? Aryo, akhire kowe teko. Ning ndi wae? Tak telepon ra iso-iso. Sorry banget, Mbak. HP ku mati. Terus dalane macet banget. Wis tak siapke kabeh. Kabeh kudu mbok layani lho. Aja nganti lali surat-surat perjanjiane. Sadurunge aku lunga, tak kenalke sik karo maklare. Ayo cepet, cepet. Sugeng sonten. Piye kabare? Monggo. Sugeng sonten, Mas. Ayo Wahyu. Diana, Pak De. arep nang ndi? Pak De, jenengan ning kene to. Kowe kan tak kei proyek gede adol gedung iki. Mosok ora tak awasi? Pak De, ono acara sing penting banget nggo aku bengi iki. Kabeh tugasku saka Pak De wis tak rampungi. Aku kudu mangkat saiki. Rasa alasan. Kowe kudu ning kene. Nglayani tamu-tamu kae. Ning Pak De, kabeh tugasku wis rampung. Ojo gawe isin aku. Ning ngarepe wong akeh. Aku ngajeni jenengan, Pak De. Ning opo? Kowe iki kakean alasan. Ngerti ra? Lagi omongan karo sapa? Aku kudu lunga, Pak De. Acara iki penting banget. Yehuwa sing paling penting nggo aku, Pak De. Tulung to, Pak De. Nek kowe lunga, kowe dadi gembel. Para sedulur, monggo padha lungguh. Sedelo meneh acarane meh dimulai. Engko dirembuk neh ya. Yo. Sugeng rawuh ning acara pengetan sedane Yesus Kristus. Kanggo mulai acara iki, monggo panjenengan padha ngadeg. Monggo nyanyi lagu nomor 147, judule Pilihane Gusti. Ket wektu kuwi uripku berubah. Sithik meneh aku ilang. Meh wae aku ninggalke Yehuwa. Nasibku meh wae kaya bojone Lot sing ditulis ning Alkitab. Untung wae aku sadar wektu kuwi. Merga aku eling bojone Lot.